Bareng-bareng Cakra Baskara. Spesial kagem Mas Monten dan juga Mbak Paten. Semoga berbahagia selalu. Amin. Mas Bagus, Mbak Isna goyang dong. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambani kekasih ati iki bapu janatine ngendi wong manis sing tak ati. Sejati ngenteni ning kene bakal brambang. Iya. Wong bagus ojo sirane langso. Aku teko gendong tresno. Lelangen asmara gawe semu rasa. Nambani ati jiwa. Mas tentremno atimu aku setia ngenteni spesial karo Mas Bagus dan Mbak Isna. Katresnan sejati loh Mas. Oke. Limambaran katresnan sejati anggenipun bebrayan Mas Bagus Mbak Isna. Janji tresno disekseni lintang-lintang tengah wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambani kekasih ati iki bapu janatine ngendi yo wong manis sing tak ati-ati. Bareng CBS Audio matur suwun.
Retno Suci spesial Mas Bagus kalian Mbak Isna.